Toko pagi gawe wadah lenga, sambel terasi lawuhe jagung. Aku saiki isih kelas 5. Wes diwuruki belajar ngedung, ngene iki wis apese, ngene iki wis apese. Sego jagung iwak mujair, wong sing ngedung calon DPR. Wah, Mbak diamin itu yo, tak jamin anti korupsi. Sopo wi mau? Mlaku-mlaku nang kota Solo, numpak dokar rodone loro, ora krasa tetep mali ya boro. Enak-enak don, lah kok malah Melayu banter nubruk bakul soto jenenge Sali. Aku melayu perkara wedi. aduh, mumet ndas. Duwe sikil loro kok ora bener kabeh. Wedi diuber karo Pak Polisi, tiba kejengkang kecemplung kali. Bar kecemplung diober polisi, ngene mento uripku, nelongsone. Raurus, aku apene nembang maneh. Rungokno. Isu-isu aku wis tangi, persiapan kate lari pagi, pakaian apik ben ketok rapi. Ning tengah dalan aku disruduk sapi, glempang ning alas kaya wong dadi. Bosok wis awakku. Jangkrik. Wis barbar. Mending aku tak ndelok ludruk Yo yo yo. Lah iya, lek tak pas-pasno sing nuwontok ya tambah bek. Heran kuwi mek siji. Biasae lek tanggapan kadang oleh bayaran. Lek iki kualikane, wis tanggapan gak oleh bayaran, tambah urunan ge madani penilaian. Tapi ya gak apa-apa, kate ya apa maneh wong jenenge sekolah. Ngeras-ngerus golek ilmu, ambek belajar dadi wong sing mituhu nang bapak ibu guru. Tak rungono, kone ku lu apa ae ndemeng karepmu dhewe. Sing bahas Eros barang awakmu te masak ta? Kok Eros ngeras-ngerus kok. Lapo Eros iku? Krunguku mek Eros etok. Kopeng lek oleh sisian ya ngono iku. Ngrungokno wong ngomong dadine malah mlakrak. Maling, sarep maling. Kon wong loro aja kakean cangkem. Lek sampe londo barek wong sing nguber aku, roh lek aku singitan, kon wong loro sing tak beteti, tak brodoli ususmu. Sarep maneh. Gak ono ta bendino liyane beruberan sarep iki. Sitak kon iku lapo maneh Sarep? Tumon sarep pariko. Sarep opo? Sarep. Iya, sarep. Mang mlayu mrene, Riko tumon ah. Nganu. Hus. Nganu, mang iku gak petuk. Temen ah, Riko gak ero. Iya, kandhane kok gak percaya. Blas gak ono wong liwat. Mang iku tak wasno mlayu mrene kok. Yo, mosok gak tumon. Iya, gak ono wong lewat. Sepi ket mangiku.
Ya wis lek gak tumon, ayo bolo digoleki nang liyane. Selak mlayu adoh arek iki kok. Iya, iya. Oh alah, met. Mat. Apa mat? Ora rip, usus iki lho usus. Ndek endi mangan sego usus? Oh niku badokane tok ae. Lah ya apa wong dorong sarapan? Make up mulai subuh ngene jare. Gak kaop awak ngejer ngene jare. Ya wis nyoh kenek gawe mangan, tapi kon meneng ae. Ojo kondo sapa-sapa lek aku meneng rene. Wis, ndang golek mangan kono. Apa iki rip? Gelem tah gak gelem? Ya gelem sih. Ya wis kono ndang golek panganan. Suwon ya Rip. Londo kurang toto, pejabat padha bejat, sing durung kenalno ya iki Sarip. Wong sing mati rasane, sing mati welas asih bakal ditulungi karo Sarip. Pemerintah narik pajak ora aturan, senengane bebani wong cilik, bebasan. Akeh wong pinter nanging padha keblinger, wong ala tambah akeh bolo. Tapi kanggo Sarip tetep jejeri ulang wuruke wong tuwa. Wong becik tetep ketitik, wong ala tetep bakal ketara. Gawe sapa ae sing ora pas karo lakune Sarip, maju aja mek wong siji loro. Sak desa legane ati geger geden, iki lho musuh Sarip. Oh alah cik men pak mati ora ninggal nang donya ditinggali anak tok kate anak iki bendina ora tau sapa omah. Oh alah pak tak dongakno padang kuburmu jembar dalanmu cilik digedhekno barang wis gedhe gak karuan kalon ngujure eling-eling jaman sekolah lek iso dados tak dusi salen tak salini mangan jaluk didulang rasaku ya ora jompo arek iki. Gede-gede kok tambah ndendeng gak karuan. Kula nuwun. Sarip nandi arek iki. Kula sinten? Kula nuwun. Nuwun napa? Wong mboten gadah napa-napa. Angel wis lek musuh wong tuwek iki. Kula Pak Lurah, ana wong ora hormat karo Pak Lurah. Walah, Pak Lurah, monggo pinarak, Pak. Nandi Sarip iki. Loh, jenengan madosi sinten? Aduh, Sarip. Oh alah, Sarip kirangan mboten nenten. Kon iki ya apa sih? Ambek anake dhewe gak ero. Loh, mboten. Maksud kula niki dereng mangsa ana wonten napa kok madosi Sarip? Lah iya, aku ya ero lek ku tanggung jawab Sarip sih, Mbok. Terus apa sing bayar? Polahe aku iki wis ditagih mbek Ndoro Gubermen. Lek Sarip gak bayar, lek aku sing dibisui mbek Ndoro Gubermen. Terus siji maneh, aku wingi iki oleh laporan teko warga, lek nek kampung iki kisruh perkara ana maling. Lah sampean ngerti sapa malinge? Tambah suwe tambah gak aman kampung niki. Gus Lurah, sinten niku malinge? Lah malinge iku anakmu Sarip. Oh alah, jenengan mboten salah mireng tah napa salah deleng tah petinggi? Masa iya aku sing kleru wong ya sing laporan yo warga iku. Kok iso sih Sarip nglakoni kados ngoten niku? Kula niku mboten semerep lek panggaweane Sarip iku maling. Lah wong bendinane larene niku mboten nate wangsul. Kuwi dudu urusanku, perkara pajak iki lho, aku kudu ya apa nang Ndoro Gubermen. Lek perkara Sarip iku maling, aku sik iso ngatasi nang warga. Lek nang Gubermen iku lho aku kudu ya apa. Lah nggih niku kirangan. Aku iki nagih pajak ngalor ngidul ora dibayar, terus laporanku ning Ndoro Gubermen kudu ya apa. Wis pokok mengko sampean kandhanano lek aku rene nagih pajake tambah. Ya wis lek ngono aku tak mulih. Nggih Gus Petinggi. Ya apa arek iki kok iso ana kedadian kaya ngene iki? Arek kok senengane nggarai pikirane wong tuwek. Mbok, aku mulai mbok.
Ana apa, Mbok, kok nangis? Sopo sing garai si Mbok nangis? Ngomong, Mbok. Aja meneng ae. Ora, Rip. Si Mbok nangis. Nangis apa, Mbok? Ngene lho, Rip. Gus Petinggi iki mau marani nang omah. Wonge rene nagih pajak. Kok jawab apa, Mbok? Ya aku apa rep sing tak bayar. Wong beras-beras yo entek. Ya tak semayani tok. Ya wis iki, Mbok. Kenek kok gawe jagan tuku beras. Mbek lek ana Gus Lurah iki kekno. Aku mau, Rip. Lah Riko lapo emoh, Mbok? Timbang Riko digawe tangis kok ngene. Sadurunge aku arep takon awakmu, Rip. Oleh teko ndi awakmu iki? Aku mari oleh rezeki, Mbok. Rezeki oleh teko ndi ku, Rip? Apa kon maling? Ngene, Mbok. Aku maling ora tak gawe dhewe. Sing tak maling ya kudu wong cilik. Aku njukuk. Aku maling barange government. Oleh maling tak dumne wong cilik. Wis Riko aja kaken mikir. Lek ancene kaya ngono ya wis, Mbok. Riko ndek omah ae. Lek ana sing goleki aku omongo, gak eruh ya, Mbok. Ya wis, Mbok. Pangestune ya, Mbok. Nandi arek iki mang lek kok durung mulih teko pasar. Tak kongkon goleki Sarip iki petok ta ora? Kate iki mau diundang Pak Petinggi kongkon nang omahe. Jam piro iki wesan? Loh, lawang aku gak nggawe jam tangan kok iso ndeloki tangan lapo sih? Pak. Dawa umure arek iki. Aku goleki Cak Sarip ora petuk. Wis mubung-mubung Riko Pangkalan Cikar gak petuk. Petuk Cak Paidi karo Pak Karno iki mang jare ora petuk blas. Malah ketemu Pak Lurah. Pesene Pak Lurah iki mang sampean dikokon cepet-cepet nang omahe. Wis dienteni ndek omahe iki mang. Ya wis lek ngono, Bapak tak budal. Iki mang ora budal-budal mek ngenteni awakmu tok. Bapak mang nggodhog banyu lho, Nduk. Aja lali patenono. Nggih, Pak. Lah iki sing digoleki teko, kon niku teko ndi ae Sirip digoleki wong sak kutha madya kok ora ketok belas. Ora teko ndi, wong aku teko omah. Sopo ae Pakno sing goleki aku? Sarupah iki mang rene goleki awakmu. Petinggi liwat pesen lek petok awakmu kongkon ngandani. Lah iya, dengaren kok sepi warunge Riko iki. Bendina ya wis ngene iki Rip, disyukuri ae. Tibake ndek kene. Oh, kondi, oleh penumpang akeh ah. Oh, ya gorong. Sing penting lak halal lah. Lak ngono ah, Kang no. Oh iya Di, penting awak dhewe obah karena wong obah mesti oleh upah. Mari ngono maneh Di ya iki sing diarani berkah. Lek proso Riko Kang no. Lek wis ngarani berkah ngantek nang juragane berkah ta ora? Ya ora Rip lek prosoku. Kok nyandak-nyandak nang juragan? Cara ngalamono manut karo juragan lak ya wis kewajibane anak buah Kang no. Mosok ngono ku darani ngantek. Timbangane ngepek barange wong, luwih apik endi ya Kang no? Yo Sedi. Loh, kon tarif. Sik urip takon iki. Lah matamu Adi. Lah wong sik ambekan ngene kok lakon yo apa sik urip? Yo sik urip Rip. Kon sik pancet maling ah. Kon aja biji teko malinge di. Tapi bijin teko wong sing paling beneh ndek kene. Lah kon yo apa sik pancet ndek ngantek ae? Kon aja biji teko ngantek urip. Wong sing paling mitu ning juragan, yo mek aku tok iki. Tak rungok-rungokno omonganmu tambah suwe kok tambah maresno kuping. Lah ancene kon jagoan, ayo jemare ning njaba. Di, kok iso kok pateni iku lho.
Riko gak usah kakek cangkem, Riko gelem duit ta ora? Sopo sing gak gelem duit di yo gelem sih. Wis, lek anjen Riko gelem duit, nyo iki tamanono. Biyo kok akmu dungaren beneh men. Mumpung aku narik oleh rezeki, wis duit wis kok cekel, saiki tugas Riko, aku gak eruh yok apa carane, buakan maite Sarip, buakan karepe Riko. Di moh di aku di wis tak balekno duitmu. Ora iso, duit wis kadung kok cekel, Riko kudu tanggung jawab. Duh moh aku. Wis, tak tinggal. Aku harap laporan ngene juragan. Duh kok pos hari iki rek. Oh alah, ngene iki ngumbah-umbah dhewe. Lapo-lapo dhewe. Sarip iki ora tau sapa omah. Sapa omah liyane teko budal maneh, teko budal maneh. Loh, kali ini banyune kok abang? Apa klambiku sing luntur? Banyune ami sih? Loh, sapa iki sing kedelep? Loh, uang tibake. Aduh, mayate sapa iki digandhek kene iki? Loh, kayak klambine Sarip. Loh, Sarip? Sarip? Walah, anakku Sarip. Tangiyo, Cung. Lapo mbok Riko nyelok aku? Kan kena apa, Nak? Aduh mbok, kena opo iki aku? Aku iki mau kayak nguasno awakmu kemambang-kemampul gubro gede kena apa? Ceritane iku ya apa? Preset tiba apa kena apa? Bangsat lek Paidi, aku iki mang geger karo Paidi. Loh, kan iku geger apa? Meneng-meneng aku diarani maling, ora roh dulun-dulune sapa sing gak loro ati lek diarani maling. Lah kan iki mau diapakno? Aku iki mang geger, gelut, terus ndasku diantem kari jagang banceman. Awakmu geger nek endi? Dek warunge Kangno kate mangan gak enak, mang perkara kena omongane Paidi. Loh, kon Rip, Hehehe, kaget kon di. kok saya urip kon? Lah lek kadare jagang bacemane ya ora iso mateni sing jenenge Sarip. Lek perlu kon duwe jurus apa, kasekten apa, tokno kabeh lek musuh Sarip. Kok kaya kucing kon Rip, double nyawamu. Wis ora kakean cangkem, lek ancen kon temenan sakti, ayo kene glut karo meneh karo aku. Lek kadare ngene aja diceluk Sarip. Mbok masio Paidi 1 2 3 sampai 1000 legane ati. Kene maju musuh Sarip. Lek ampek Sarip utang bondo bayar bondo. Lek utang loro bayar loro. Lah lek jenenge utang pati ya kudu dibayar pati. Dosa Sarip. Apa? Lah iki emang Sarip. Lah sing awake buah iki emang sapa? Halah babano wis paling medine. Ayo wis ditutupno keliling. Ya wis, ayo. Atuh Byung. Sopo yang meneh turun ndek kene iki? Jan koyo ora ono kasur ndek omahe. Ngawur, wong turu kok ana getihe. Delok enta. Sik tak deloke. Weh, Paidi, Mang Sarip saiki Paidi. Ya opo iki rek? Aduh, ya apa ya? Wes ngene ya, timbang kene wong loro dadi tersangka gara-gara mati iki mang. Wes ana barang bukti sidik jarimu. Ndang ngaleh ae. Moro ayo kondo nang Pak Lurah.
Pak Lurah iki mumpung rapat mbek Ndoro Gubermen. Lah mayate Paidi ki opo mosok ditinggal dek kene? Ayo dienggerno e go mrono. Sik rek, Lapo maneh kon niku? kentongku nandi ya? Lah matamu iku lho. And kamu berdua bagaimana dengan pekerjaan you? And bagaimana pekerjaan kamu, Kapten? Begini Menir, pekerjaan semua sudah beres. Peleton-peleton sudah siap. Ketika Menir menginstruksikan berangkat, kita sudah siap. En pekerjaan, en saya, en sudah, ente. Kon lapo turu-turu kapten. Ngomong kakean en iku lah. Taek ah. En saya kepengin jadi Menir. Lah raimu rai Jawa ngomong koyok Menir. Jawa Meniran akon. Sudah, jangan bertengkar kalian berdua. Nanti saya bedil. And kamu, bagaimana pajak yang kamu tarik? Sampun, Ndoro. Setoran pun jangkep. And tinggal desa Tambah Oso saja yang belum laporan dan belum setor pajak ke saya. Gimana Lurah Tambah Oso ini? Hah? Nuwun sewu, kula sing rawuh, Ndoro. And siapa kamu orang? Heh? Yo aku iki Lurah Rabilowo. Hahaha. Kok iso Lurah Rabilowo? Jenenge Riko iku sapa? Lurah Bintoro. Riko iku mang gak ngomong ngono, Lurah Rabilowo. Loh, kleru, Lurah Rabilowo. Riko mang gak ngomong ngono. Loh, kleru, Lurah Rabilowo. Age ngomong kleru. Hihi, kula sing rawuh, Ndoro. And kamu lurah yang narik pajak di desa Tambah Oso. Gimana laporanmu? Nganu, ngapunten Ndoro, kula sampun dugi desa Tambah Oso, sedaya sampun kula tarik. Bagus, sip. Tapi kantun setunggal sing tarik-tarikane angel. And siapa orang itu? Kenapa dia tidak bisa bayar pajak? Nganu, Sarip. Kenapa Sarip? Tidak mau ditarik. Ben kula narik niku Sarip mboten enten. And kamu tidak becus deh. Kamu saya kasih tugas kok gak beres. Jadi lurah kok goblok sih? Pak Petinggi, Ndoro Menir. Siapa dua orang ini datang bengak-bengok? Nganu, darurat niki lho. And apa yang gawat? And kamu laporan tidak jelas tak dor kamu. Dados ngeten, Ndoro. Niki wau kula semerap tiang pejah ten embong tapi kula mboten semerap sing mateni sinten. Lah sing mati iku mau sapa? Paidi. Lah sing dipateni. Nggih, Paidi. Oh, berarti anak loro Paidi. And kamu berdua kalau penggerengan tak dor kamu. Kamu kalau buat laporan yang jelas, gimana itu sampai ada orang di tengah jalan? Siapa namanya? Lah nggih niku Paidi, lare etan kali niku lho sing biasane narik dokar. Loh, Paidi kusirku. Nggih, Bah. Terus niki wau sakderenge kula nemu batange Paidi, kula niku petuk Sarip. Pak Petinggi, niki ngenah kesaktiane Sarip. Kula saged nyimpulaken sing mateni Paidi niku Sarip. Sarip wektu niku kula semerep kiambak, Sarip niku mati. Niki lho getih tok. Sik tak jelasno, Sarip iku mati ping pira ae sik iso urip maneh. Sebentar Juan, kok bisa Sarip bisa hidup lagi? Gimana itu ceritanya? Lah Sarip niki lak pun mati terus mireng suarane mbokne niku saged urip malih, Ndoro. Oh. Terus gimana kalau Sarip mau kita tagih pajaknya? Kalau Sarip orangnya sakti, Waduh, Ndoro, lelek kula sing nagih kula mboten wonten niki. And gimana ini Ridwan? Sak sakti-saktine Sarip, sak hebat-hebate Sarip, Sarip niku wonten pengapusane. And apa itu? Lah pangapusane Sarip niku lak mbokne mboten saged nyeluk jenenge Sarip. Dadi mboke sing kudu dipateni niki. Kalau begitu, kamu Lurah Noto Gedangan, saya tugaskan untuk mengganti Lurah Abilowo untuk menagih ke rumah Sarip. Kalau nanti enggak dibayar pajaknya, bunuh mboknya Sarip. Sendika dawuh, Ndoro.
Kamu berdua saya tugaskan untuk mengawal Lurah Noto Gedangan ke rumah mboknya Sarip. Siap 86. Muga-muga gak ana apa-apa ambek Sarip. Ngalor ngidul digoleki wong. Ngene iki aku wis ndek omah dhewe, kok kepikiran aku ambek arek iki. Nandi Sarip. Mbok, aku mrene dikongkon ndoro Gubermen gawe narik duwe pajak. Loh, narik pajak. Yo, narik pajak. Nandi Sarip iki. Pirang-pirangane dino, Sarip iki ora mulih. Loh, Riko ya apa dadi makne kok ora entos? Lek kaya dadi mak, boleh dadi mak. Ngene wis, lek pancen Sarip genok ndek omah, pajak bayarno. Aduh, Gus Lurah dereng gadah. Riko aja ngetoki teter ditagih dereng gadah. Wis, kene. Aduh, Pak Lurah. Oh alah nggih Gus Lurah. Nggih, ngaputene dereng gadah. Dereng gadah. Iki to sing mbok jaluk, duwe anak goblok, ora entos. Mbok, aku teko. Riko lewane aja mbarek wong tuwa. Riko rene butuhe goleki sapa? Goleki awakmu. Yo, gelekno aku. Lapo Riko nendangi mbokku? Riko rene butuhe lapo? Aku mrene nagih pajak dikongkon ndoro Gubermen. Awakmu ditagih pirang-pirangane wulan ora ono ndek omah. Jare awakmu mari mateni Paidi. Kon dadi warga mbok sing genah, wis gak gelem bayar pajak. Gawe kesro ndek kampung, wis bener akon iku. Ora bayar pajak apa mbarek company, terus babagan Paidi iku lak urusanku. Lapo Riko melok campur. Lek ancen Riko gak trimo, kene musuh Sarip. Riko wis nglarani mbokku, utang loro dibayar loro. Aduh, lek kon ajene bangsat Rip. Titenono, kon bakal dipateni mbarek londo. Mbok, Riko gak apa-apa, Mbok. Gak apa-apa, Le. Sarip, kamu sudah membunuh Lurah. Kamu harus saya bawa ke Ndoro Menir. Cacak ceklan Sarip lek iso. Mbok, Riko ngadeko, Mbok. Kono ceritane Sarip ora mbelani wong tuwek. Apa maneh mungsuh mbarek Gubermen. Lek ancene mbokne Sarip diarani, Sarip bakalan gak trimo apa lae Riko sing ngadekne aku, Mbok. Rep, Sarip, tangi yo, Le. Pancen Dah, lalek ndek kampung iki. Apa makan? jangan bertengkar daripada kalian saya bedil.